Kok manut men to ning awakku. Witekno kanca. Ya wis kanca blek kok. Ngerti kahanane aku modele kaya ngopo. Wonge setugel napase ya mung cilik, cangkemmu dandung-dandung tok. Ya ora dandung-dandung tegese kedulur kene kabeh gen ketok regeng. Oh ya Mas Uncek ki sing ndi? Mas Uncek ki sing ndi? Awakku lek joget kepenak kan dulur kabeh do seneng to. Nyang Pacitan lewat Desa Banggel. Oh artinipun Pak Pak Tukijan bengi iki nanggap lawak setugel. Dugel kayune manggis. Terus senajan setugel sing penting kan manis. Kaya iya. Kaya tenanan kaya. Heeh, pancen. Ayo. Tena nggih matur sembah nuwun. Megap-megap masam. Ditoto dhisik napase Mas. Ditoto. Ketoke cilik iki wis umur barang kok wong kancane entek 1000-ne lho. Ya aja ngono. Awake dhewe kudu semangat. Semangat kados beliau Bapak Tukijan. Iki semangat banget, Mas. Ora kudu iki kat wingi wis acara dimulai mau rupian-rupian wis gawe ro. Nanggap campur sari. Terus nanggap apa kuwi jenenge Kerawitan. Dangdut. Terus awan mau Mas. Matenane ya luar biasa. Sindene papat. Cucuk lampahe 3. Penyanyine 2. Boyo Panggane Ora gemen-gemen pancen Pak Tukijan ngono. Ora protokole iki ya gur siji. Oke, iki lho Pak Tukijan ki piyayi sing pengen rezekine sempulur. Iya kados Pak Tukijan. Lah kok iso? Bengi iki kan nekake dagelan loroe cacat kabeh. Lah kok iso? Pucet. Protes karo awakmu lho. Kok iso protes sih protes. Lah aku kok kono Pacitan rene wis bengi iki dagelan wayangan derek Mas Girit. Mosok aku mbok cacat-cacatne. Lah kowe kok ora rumangsa cacat yen aku kena cetok, dedekku kurang. Kowe dedekmu etuk. Iya terus Mripatmu kan kira. asem. Asem iki ki ora kira. Iki ki ora kira. Jenenge gareng kan kira to. Ya kuwi biyen. Mripate kira, tangane ceko. Saiki ya ora kira to. Saiki Ya kuwi nonton Mbak I ya Panggahayu. Ya cah kene. ngerti wong ayu yo genah, ngerti duit yo genah. Oh ya, dah Mas Ujak. nggih kagane. Iki sowan Pak Tukijan wonten ing Laladan Platang. Platang Krebet Jambon Ponorogo. Jawi Wetan. Jawi Wetan, Jawa Timur, Indonesia. Ya. Mas Gareng sing wis apal kahanane keluarga besar Bapak Tukijan coba. Tenan iki nggih namung derek ndedonga Mas. Ya Mas Gareng. Muga-muga nggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan slamet donya slamet akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Awakmu yo gunakne. Mas Uncek uga. Landase Yo kabeh Ndas awak setugel kok ndongake. Ora ngono awakmu yo gelem nyenil. Biasane piyayi-piyayi sing kados jenengan iki Mas Uncek, iki nek dongane mesti mandi. Insyaallah. Dongane insyaallah mandi. Insyaallah nggih. Wingi tangga kula wah Yai sepuh lara banget kula dongake ya alhamdulillah. Terus bablas. Mas Uncek pas Oh, iya, awakmu lho paling ora ke tak gugu omonganmu lho. Paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho. Boyo, wah dukun kok setugel dukun cabul kok kowe iki. Kowe kira tenan kowe iki. Tegese awakmu ning kene iki ampek duwe omongan. Kuwi bene digugu karo wong kene. Ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya Wong tuwa ngomongi rong karuan gugu kok cah cilik omongan digugu. Kuwi iki tuwekan apa? Sik to, tegese pun sewu lho Mas. Tegese awakmu ditanggap rene enek Mas Manten, enek Mbak Manten, ya beliau Pak Tukijan. Pak Tukijan. Iki nek tasakuran iki ngono melu ndonga ngono lho. Sak ora-orane iki jenengan iki ndonga sepisan bisa ping pindhone bisa mangku sing kagungan dalem. Mangku sing kagungan dalem. Tegese iso. Oh iya, mangku. Kula ndonga. Heeh. Saged mangku sing kagungan hajat to. Iya. Aku kok dugel tenan apa piye? Tegese Bener. Tukijan niku. Tegese ki nuwun sewu lho iso nglunggone beliau Pak Tukijan iki lho awakmu ki. Lah Pak Tukijane kok lempoh. Nggono. Oke iki lho. Pak Tukijan karo ibu kan wis ora gemen-gemen dono Dria. Nggih, Ayo bengi iki bareng-bareng diumbulne. Nah, Diumbulne. Wah, layangan po.
Tegese ki ora ngumbule ngono, tegese ki iso njunjung. Niku Pak Tukijan iso njunjung. Wong aku dhewe mlaku rekoso kok njunjung Pak Tukijan. Gagasan to Angel bener, wong aku mlaku dhewe munggah panggonge rekoso lho. Lho munggah Angel bener, mau budhe to. Angel bener. Ngrasani. Hah? Tegese ki awake dhewe ki melu ndonga ngono lho. Oh melu donga. Melu ndonga. Mudine sapa? Ya, ya angel, wis angel. Ojo ngrasani Mbah Mudin. Ojo ngrasani Mbah Mudin. Lah enten apa to, Pak? Medeni. Lah kok medeni kene Mbah Mudin kok medeni? Lah, Mbah Mudin ya wedi to, aku wedi. Kowe ora wedi karo Mbah Mudin. Lah ngopo kok wedi karo Mbah Mudin? Oh, kowe didusi terus di. Ora wedi karo Pak Mudin. Lho, Mudin iki gaweane apa gur kedusi mayit tok. Terus gayane Pak Mudin ki apa? Ya kadang ki ya ngimami salat, ya kadang ki ya kerja bakti, ya kadang ki ya Apa? nyasinke. Ngono kok ya. Paling ora ya dongakno mantene. Dongakno. Ya dongamu sakinah mawaddah warahmah. Ya. Yen aku ndonga ya mung setunggal mawon. Pripun? Muga-muga ki dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Amin. Yen gelem nampa kekurangan iki insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa bakale ya cilaka. Mas Gareng. Sik aku makili kanca-kanca, makili karo sing kagungan dalem ya. Makili kanca-kanca ki rasan-rasan. Mas Uncuk ki daleme ngendi to? Mara coba Mas. Dadi men pirsa men ngerti nanggap iki ben nek tindakno ben mampir. Yang ki asline ngendi to Mas? Kula asline Karangpandan, Pak. Oh Karangpandan. Nggih, sak ngandhapipun Tawangmangu saking mriki. Kayak wis rabi sampean wis keluarga ya? Alhamdulillah sampun wonten wanita keblinger, Pak. Ya. Kok kepingin piye? Lah ora keblinger pripun wong ngopeni setugel ora keblinger. Aku ya takok. Piye? Apa? Kowe ya duwe anak. Ya alhamdulillah Mas, sampun. Anakmu pira? Loro. Lanang kabeh. Wedok lanang. Wong ya wong to. Ya suwe kok kere. Kese anake sampean ya wong to. Anu kirik, Pak. Iki yen pake jero iki. Yen pake iki takoke jero. Tegese Anakmu ya wong lah kuwi lho. ya tegese ki awakmu iki jalma kang tinitah urip ning alam donya Mas Ujak. Nggih. Kowe dititahne duwe pasangan dhewe-dhewe. Nah. Oleh bojo ya sing ayu ngoblok-ngoblok. Alhamdulillah. Awakmu ki ya duwe anak. Ya duwe to, Mas. Ya wong tenan. Ketek. Ya wong, ya wong. Kudu bersyukur. Heeh. Dadi adile sing kuwasa pancen ngoten niku Mas. Nah, Adile nggih. sing kuwasa sing ngoten panjenengan diparingi ngeten niki mboten sangar sula, mboten sanu nggih, malah bersyukur. Mboten, jenenge nggih jenenge manungsa mung sak derma nglakoni, Pak. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi kagungane sing kuwasa awake dhewe pun nglakoni. Nah, leres menungsa iso selak. Kira-kira jenengan Aku bisa sakareng. selak to. Nek Mas Uncek iki nek pomo piyayine ra didadeki ngene iki mestine ora kan srawung kalih kula jenengan mbur kira-kira. Mboten, umpamane kula gedhe dhuwur. Wah, kula rekoso, Pak. Lah kok iso? Alah, ora nggo rayan sinden aku. Awakmu ki ning PD lho. Awakmu ning PD lho. Wong ki pede sik melarat elek pikir keri. Dadi aku umpamane gedhe lho, Mas. Aku sok gedheku kaya Pak Grit ngene iki. Terus Ganteng ngene iki. Sampeyan gedheku. Nek ketok-ketoke awake dhewe ora ketemu. saiki umurmu pira? Aku Aku kelahiran 2015, ini 2026 hitungan dhewe. Kok iso nemen? Lah kok sok ben gedene iki lho. Wong saiki gawe samene kok ya. Mas Ucak, liak-liak waton kecandak. Ya, Mas Gareng, oke. Awake dhewe ya ora ijen. Hmm. Tenan awake dhewe ora ijen. Ora Ya ora ijen. ijen wong rombongane ya akeh lho. Tegese Rombongan nyu napa nih? Madya Laras. Nyu Madya Laras. Tegese awake dhewe iki lho gojah karo ngene iki ki ora ngubur dhewe enek seniwati enek dulur wedok balus Ah, Mas tabrakan. Gareng. Betul. Awakmu pengen kono? Ora Yakin? aku pengen kuno. Walah malah ora urung neng ati loro. Lah kok iso kok karo Mbak Lusita Brahman lho prayine kan cantik lho. Alah. Termasuk kondang dadi sinden Ya sak Indonesia. kondang sinden ayu. Aku bebojoan karo kono. Alah nyengkake nyawa. Sik to. Lah kok Kok iso iso Mbak dikasih Lusita Brahman paling tidak satu malam wis jelas ketok. Jelas. Paling ora amplope ya pira. Kan yo penak upamane awakmu ra kerja, Hah? enek omah iso oleh hasil saka wong wedok. Iya ning ati lho. Wong sing lanang elek sing wedok ayu. Terus? Dongane yoga-yoga kanca-kanca tangga teparu mesti elek. Uceke kapan mudare ya. Ngenteni rondone
Ya ora ngono to kabeh kudu bersyukur bene awak-awakmu iso cethuk karo Mbak Lusita Brahman. Lah iki dijodohke kali Mbak Lusi. Nggih, monggo Mbak Lusita Brahman jumeneng caket kalih Mas Uncek. Nah, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho. Ora melu-melu segala goro-goro kowe ora. Lah mau jarene omong, ning buri omong. Ngomong alah arek sindene Madya Laras aku rasah aku ora Lusita Brahman ora. Meneng wae. Lah iya to. Ya saiki tak tekakne to ora sakit tak. Mumpung petuk ning kene kok. Ya mumpung Ambo tekake. ya Tokno wae sampe tak mati dhewe. tegese iki Mbak Lusita iki bene ngadeg caket karo awakmu ngono lho. Lek ditekake ngene ngono lho. Iya. Monggo Mbak Lusita Brahman. Sepati Mas. Ya. Lucy Brahman Ponorogo. Monggo Mbak Lucy aturan mingga wonten ing panggung Ya rata-rata mau jarine kerake. Mas. Iya ya. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu tes ditambahi Mas. Heeh. Wilujeng dalu Mas Gurit dos pundi pawartosipun rak nggih. Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Semanten ugi dulur lanang Mas Gareng rak nggih sehat. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Derek remen dalu niki sowan wonten dalemipun bapa Tukijan. Tukijan. Ana parikan le. Heeh. Tuku wajan kok nggih goreng sego. Bacot. Pak Tukijan piyayine lomo. Alhamdulillah. Tuku wajan kok dikiter wedhus. Heeh. Pak Tukijan piyayine bagus. Amin. Oke. Terus? Saiki genten peyan parikane apa? Heeh. Tuku wajan menyang Kediri. Ya. Aduh mentole, tuku wajan menyang Kediri. Bapak Tukijan muga-muga akeh rezeki. Amin. Alhamdulillah. Lek Pak Dalang Mangan Jepang mangan jipang. neng Kutha Pati. Alah kok aduh menu Aduh, pancen. apa? Iya. Tuku jipang ning Kutha Pati. Heeh. Warga masyarakat Batang muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Mak enek pari kok dipangan tikus. Apa kuwi? Ono pari dipangan tikus. Bokonge Lucy kok disosor wedhus. Iki semene duwedhus. Apa? Trowelu. Awakmu lho, Cek. Aku no wedhus. Aku isih cempe kok. Isi anak-anak. Isih cempe. Awakmu Aku yang gumonoke Pak Tukijan iki. Ngapa lho? Jarene aku ne anu Mbak Lus kok bintang tamu nih karo Mas Gareng Pacitan wis adikku lanang cocok. Katane Ki Guret nang cocok dalan ganteng gede dhuwur. Aku gak ngerti lek enek tuyul teko kene. Golek bintang tamu kok rembang ngapa Pak Tukijan? Aku sing wedok gedine kaya sapi. Sing cilik kaya tuyul. paling ora ya kudune ya imbang kaya awake dhewe. Paling tidak nuwun sewu lho Mas Gurit. Kula ki lek kali Mbak Lucy lek bengi-bengi tangga mateng mriko andum kater senandung. Lah, pantesan. Nah, andum kater Serasi. Umpama panjenengan rajane aku ratune. Disawangan yo serasi. Umpama bintang film jenengan Anjasmara, aku ki dadi Desi Ratnasari. Ya. ketika kono jajah. Desi Ratnasari kentup tawon kuwi. Lah kok iso lho? Lah Desi Ratnasari bangke nawon kemitke nawon kebo. Lah ndelok saka ngendi? Kok buri? Lo, Piai Ponorogo. Kok iso. Ngene iki Iso kok iso. Jane ra tak kapak-kapak.
Wis golek glempang lho. Lah jenenge Lucy Brahman kene sapi aku lecong kok. Nyeneke ya mencelat. Ya paling ora ya kaya tandhaku kuwi mau to ya. Bengi bendina karo Mbak Lusita Brahman. Awake dhewe ya yo ya nek kono andum katersen dibaleni nek. Cocok serasi. Nah. Lah sing lanang ganteng sing wedok bagus. Iya. Walik. Nek sing lanang piye mau kok sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing lanang Sapa sing muni? kono mau Kapan kuwi? mau. Ya andum katersenan kaya awake dhewe. Amor iki melu utekku dadi setugel Kandhan ya. Gelak. Walat. Ini aku lho direne. Lah nek Ngomongi sapa aku gede? Ngomongi sapa aku gede? Sapa sing ngomong aku gede? Aku ora ngomong Sapa? Aku ora ngomong gedhe. alah enek jero omonge. Alah lek lurah. Silu plus bulus sing busi. Gedene sak sapi, abuh gedhe awake. Iki ngomong Rasane ngrasani. Aja tumbak cucukan. Lah ning mburi kuwi lho arep pindah reng-gareng. Lah kaya ngono semono gedene kok arep dadi bintang tamu, pindah tunting. Ini ngono. Iki Kapan aku ngomong? alah mau bisik-bisik ngono kuwi mau. Lusi iki jane omahe ngendi to kok gedhe bokonge. Ngono lho. Kowe muni ngono. Kowe muni ngono? Ora, Bu. Bojo muni omah gedine orang aku. Kowe kok muni ngono? Ora, Bu. Bocah cilik kan kan. Oh, wani karo cang. Sapa kowe jenenge? Gede iki sapa? Malah diomong sing nika-nika nang. Piye? Alah munggah panggung iki lusi ke panggunge horek kaya lindu. Kuwi jane omahe ngendi to reng-gareng. Lah kuwi tak dudan. Iki lho bocahe. Napa bojo gede sing omah? Gede sapa? Oh, bales denten. Oh. Bales nang tak ngene ora gitu kok bales. Ya sagedokku no. Wong kok ya piye wagah kalah lo. Aku no jawel kene jawel sagedokku. Ye, paling ora. Piye? Paling ora kaya awake. Piye? Paling ora ya kaya aku to, Cok. Paling ora karo Yulusi, Mbak Lusita. Kula wonten dawuh Kang Mas. Cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Iki Kang Mas dangu mboten pinanggih. Cantiknya Ponorogo. Ngene iki. Iya. Ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang rai yo karo rai. Lah iki Jajal awakmu lho. umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur nggih bojomu aku. Lah iki lho. Montone iki dhuwur iki lho. Raine kene dhuwur. Raine iki dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki ya rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok ya. Mbok bayangne gedhe dhuwur. Kaya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Gilani. Apa mencap-mencap iki nyapa? Kok gila ta? Gila. Kandhani. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di-circle nyang iki. Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Lan matine aku to. Pak aku kok kulonan dhewe lho. Geser kulonan matine aku. Lah ya omongmu dhewe kok mburi jere. Kapan aku ngomong? Ya mau to. Aku mau gur munyer tok ora ngene kok. Iso ya. Aku sing dideleng kok tari sing kiri-kiri. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Ki lek ngene iki arep tak tumpakno bojo iki ya piye wong sakmene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya Oke. Lah kok iso bangga? Aku anak lho. Oh, arep muni mimik ngono. Arep muni mimik ngono. Tak gecek menggon. Anak terus mikno. Ora oleh iki mimik iki. Ora entuk iki dhek Pak Tukijan. Kok iso mimik sak kijan lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho, Mas. Lah iya. Ajur. Oh iya, Ajur kowe. mimike Pak Tukijan. Lah modele wis kaya galon lho. Asem. Kuwi ora kaya galon, Cak. Masaku kaya Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Gentong. Seneng. Boyo gedhang. Ben klempok. Wah, bak uget-uget tok ae mesti. isine wing nyamuk tok nek jero. Mbak Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Nggih. Dalu niki mirsani piyai Krebet. Jambon. Pelatang. Demenake Platang. pelatang. Pelatangan. Pelatangan. Pelatang gitu. Desa Pelatang. Latang. Pelatang. Dukuh Pelatang desa Krebet ngono ya? Heeh. Nggih. Pelatang. Pelatang. Latang.
Desa Krebet, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Piyayine sayuk rukun. Piyayine budaya. Wah, budaya bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu. Teman-teman YouTuber nggih, watas Ya, kanca-kanca YouTuber. Nggih, nderek ndedonga, waduh luar biasa sukses pokoknya pagelarannya Pak Tukijan. Amin. Ibu sinten asmanipun? Ibu Atin. Bu Atin. Bu Atin. Apalah apal. Apa wis ngerti kowe? Bu Atin to. Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku lho. Apa aku wis ngerti Bu Atim? Aku Heeh. urung. Tapi Bu Atem mang nyuwun sewu Pak Dalang Mas Gareng. Bu Atem ngefan banget karo Mas Ucek. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng. Sak kronco Mas Gurit diparengake kondur. Oh, ngono. Demi Mas Ucek ora paru kondur. Saking tresnane. Tenan saking tresnane. Tanggap meneh. Sesuk-esuk areng cethek geni. Kaya ripian kayu to. Gel meneh. Aku yang gumul lho Reng. Lah, Bojon Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur kowe kalah. Bojone, Mbak? Bojone niku gedhe dhuwur kowe kalah ning ndi digonceng bojone aku sampe walah cek bojomu Pak Ayune kaya ngono biyen oleh kowe apa mendem ah. Sik to, upama kanca seniwati iki sing sing pas sing ndi? Kira-kira sing. Ora ning gedhe dhuwur pokoke sak batari iki gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumon ah. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umokno. Aku gonceng kepite ra nang buri lho. Gonceng pit ki ora ning buri. Lah ndi? Iki kan ngarep. Aku yo gumun. Lah Pit metik, aku nang ngarep. Terus aku madhep nang buri. Terus Lan aku rawani apa-apa. Aku anggere arep nesu. Heeh, terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah-tengah. tapi nggih putrane ganteng-ganteng. Alhamdulillah. putih. Aku yo gumun lho. Dek iki Adile sing kuwasa pancen niku. kok putih ngono Nggih, anak yo nggih, nggih. ganteng-ganteng gedhe Nggih. dhuwur. Lah. Nyurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya panggang ganteng-ganteng. Kok iso? Ya ngono to. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu kene ndonga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu ki dijabahi Gusti kang Maha aku. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klunthing? Ora. Karek kuwi nangis kok. Nang aku apa-apa lah. Ora apa-apa. Disuruh tangga aku ikhlas sampe. Wis malah ngene-ngene iki gawean wae. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki apa? Lah piye to bojo dakoke ya ora oleh. Lah witenan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kok ya bojo sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem koyotku meh disegrut. Wonten dawuh niki kula mboten ngertos karmane piyai Krebet niku napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng sing sok serampung lawan kadang-kadang ini mesti apal. Di voting Mbak Yu, sebelah sana mintanya apa? Oh, ini ada request dari tuan rumah Mas iya, Ucek, iya. Mbak Lucy. Napa? Nyuwun petis manis, kalih podang kuning, kalih Joko Melarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Oh batu kijan, petis manis. Ya sing enek Podang bapakne kuning. to. Wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik, rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus Kene. Nah, Gotong royong. Gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng. Seneng. Mbak Yulusi. Ya. Ya seneng. Abot bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, Nah, nggih. Oh, Jenenge guyub rukun. iya. Tapi aku sik iki. ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh, iya. Bar kene terus Kene. Nah, monggo. Ya. Ya, Mas Ucek. Nadyan muju temong peksi Janmo tan kena kinira Mbak Lucy, Mas Gareng. Jebul suaramu penake ndak umum. Kandhane kabeh padha seneng nang awak. Ojo kaget untuk Mas. Ya ora aku kok seneng. Ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki Ya. Wong lek kadung seneng ki ngantek mumbul, ngantek seneng ku ya kaya ngono kuwi mau kuwi ya. mari teratapan to yo golek panganan sambrah nameng-ameng yo. Agawe ta aku to. Lah ya wong perjanjian to. Kan perlu. Kan perjanjian to. Bar Bar kene terus kene, bar kene
terus kene. Ngono lho. Mau bar kene. Heeh, terus Kene. monggo. Bar kene terus kene. Monggo. Teneng aku meneh. Lah iya wis bar kene terus awakmu. Dilekasi saka kidul mau. Oke. Heeh, ya laju. Agawe taline bronto. Ora ya ora ngira ngandani. Kira iki yo kaya ngene. Jan yo jan ono tan kena tiki nira. Senajan wujude kaya ngene suarane jan endah apik. Batok bolu isi Indut. Ndut neplok kowe iku ya. Batok bolu isi madu. Lah bolu ape lambakane iki si madu kowe isi ndut. Oh ya Seletong. kaya ngono suan cilik suarane ngalah sinden kabeh sak bawira. Tenan dalane kalah kok ya. Nah, iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh. Iki lek ning radio mesti dikira piyayine gedhe dhuwur. Heeh. Kandhane ya. Monggo Mergo sound sisteme NRS. Apa NRS? sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo. Lah kok iso teko kene ya apa? Lah ya perjanjiane ket awal kan sudah ditentukan. Bar kene terus kene terus kene. kono. Iso tiba aku meneh. Iya toh. Monggo. Alus manis merak ati. Jajan ya ora ya. Jangan bocah kok suarane kaya ngono ta apike. Panganane kuwi yo Paling ora yo vitamin penting. jeneng ora kira tenan lho Iki bocah. omben sing kelas lho iki San. Ombene wis kelas paling ora ya jus avokat. Jus apa? Vitamin yo paling ora vitamin Iya. C. Lah iya. Vitamin. Empuke kaya ngono. Sadot cerewet. Lah ngapa? Wis dadi wong cilik sing apus-apusi tok. Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Perjanjian. Ayo bar kono Kene, terus kene, kene, bar kono. kono terus kene kono nah. Mau bar ngendi? Mau bar kono. Lah iya saiki Bali. kene. Monggo. Apa ngedang-dang iki cupet tanganku. Ngapa to? Harus bersyukur ya yo ya. Wong ora yo tugas kok ya. Arep boyak. Wes wengkon kula lana. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak, nyuwun pengayoman, Pak. Ya Allah ya Allah. Nyuwun pengayoman. Ya Allah ya Allah. Mancing iki cepet-cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nanti lho kowe nanti. Nanti. Kowe keluar nanti kok malah disabene dikira wayang. Pedhot. Ya ora kamu arep apus sih. Saiki do rene yo. Ayo. Ora ngapusi. Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas, tinggi sabetan wayang. Kowe gelem nek dadi sabetan wayang dirogoh anamu. Ayo. Aku wayang wong kok perang dhewe. Ora ning wayang wong nang kono kuwi ning kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem. Kowe gelem. Kowe pengen arep roh Gelem, wayang. gelem yen dalange kono. Kowe pengen dirogoh apa digendong? Ya rogo ya gendong. Nek gendong rene, nek gendong Terserah rene. lah. Rene, nek gendong rene. Yuk tak dudoe musuhe sik. Ya apa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Dan kono ben Wis omong-omongan. omong-omong ana dhewe. Kon nembang suwine ram. Omong-omong ana dhewe ram. Deleng tak. Kok padha ya cangkeme ya? Dicium ya, dicium. Togok karo belong. Ya, tak karo belong. Aku belong. Heeh, terus omong. Togok. Apa? Terus saya sengkuni. Balok dewa paling ora. Kuasa bala dewa. Bola dewa. Bola dewa. Balok dewa ilang gapite Oke, kok. matur ya, Pak. Kok ya antemen ya? Sini apa? Dine masane abote ra ilok-ilok ngalang. Lah ya kaya wesi ya, wesi ta. Lanang opak. Ayo, ayo arep nanti ganti jatahmu yo. Jatahmu. Lah Ora usah nyoba mak buat. Siji lek kok sampe. sapa? Sapa? Jatahmu. Di wayah sapa? Wayangmu. Alah, alah. Wayah sapa? Wayahmu. Iya, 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 di. Wayah sapa? Wayah sapa? Wayang jenengan.
asem. Ayo. Iso medun apa ora? Iso medun apa ora? Kene. Kene ger ya Allah bocah garing kok disio-sio adine kepiye to? Ndung tak dung tak ndung tak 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 dung tak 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 dung tak tak dung. Ini malah koyo nyok. Kaya angkrok. Lah jenenge cacine diputok kan ya joget to, Bu. Ya tok maneh tak cilik nangis kok tak cilik koyo ngono medun. Adimu jaluk ngombe juga kabeh. Ya tore, Godhong kok ora. Ya Allah, bocah gila. kok lek digotong kan lek adimu ya Allah. Mi susu kuwi, mi susu. Malah bojone kakak. Ya Allah, ya Allah. Iki ya. Aduh. Udah iki lan. Wah, cangkem nih. Kene. Beh, anake sapa to? Aja nangis, gak pareng nangis. Gak pareng nangis tuh mbah dolanan ya. Kok nangis? Gak pareng nangis, gak pareng itu mbah dolanan apa nak? Tuh mbah Ngek-ngek. ngek apa nak? Apa nak? Ngek-ngek ae lho. Kek apa? Engkek. Sing dipencet muni yo. Endi lho? Pencet muni. Oh, katok. Oh, jangan katok. Katok ayo jarene tidak sekolah, mau tidak sekolah. Dung tak. Pintar. Putrane sinten le? Guritna. Kelas pinten. Nol kecil. Alah kok pinter. Besok nek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa nak? Nyuntik no. Nyuntik sapa? Ibu. Terus ora kena dolanan sik. Kene ada meneng kok mimpi sih Pak Gulet kok mimpi sih Bapak kok mimpi sih kene. Antang eyang tang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya. Kudanganmu ngono kuwi. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane ngoten niku ya. Iya. Ngontong-ngontong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk ewe. Ngawur. Kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Ngomong. Kudangane wong biyen. Tinggung alon-alon. Wes ya. Gajah binatang yang amat Besar. Telinganya lebar. Terus Lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni nih. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya Lebar. lebar, Terus? lalenya panjang. Bunyinya Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. ya jajal ya. Gajah binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang amat besar, telinganya lebar, lalenya panjang. Kalau berbunyi, Kok iso kokok ya lho. nggonmu kok. Ngene lho. Piye? Wes ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene mudun. Enak. Nah, inu. Sikile kok jepit. Inu. Yo, alah kok yo ora mesak nih tombok. Kaya baku ya. Glundong dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Argo delan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wes padha nasang nang kono. Kene mboke ben tak duduke ben kembang. Tekan ndi malek bawa nak ndang kene. Halus manis. Ngono ke kono. Alik. Dan kene terus kono tengah awakku kok. Tengah kok. Iso bali rene nek. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki ya. Lah ya ora to, ya terayu. Wes ora usah dicepet karo budal iki piye ora entuk. Ora entuk. Itu kan disuwun Mbak Tari kok. Ditukane Pak Tukijan. Titik disuwun Mbak Tari. Titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun. Kang, Ngopo? mencete pucuk. Iki ngepok. Kudune kene kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni.
ya tak jajal kono. Gareng nakal loh. Kembali ke asal, balik terus kono. Monggo. Ya. Ki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. Gajah binatang Yang amat besar, kupingnya lebar, hidungnya panjang, Suaranya Pintar. Anake sapa? anak ele tukijan. Allah. sebenarnya gede pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Yo mantri suntik, Nyuntik sapa? nyuntik kewan. Iki gitu. Sampeyan kok dadi mantri suntik kewan entek sapi entek kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhe iki karek entek. Kok nyuntik mantri, nyuntik sapi kan malah dikira pedate kok. Kaya kudu ngempeng. Ayo terus. Ya. Itu teko aku meneh. Iso, lah nyebak kono to kene kok. Gotong royong. Loh, piye to yo omong sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Mau diapusi. Nyanding bisa dadi. Iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Jajal wis batonono. Apik ya. Ya apik ayo. Dendang, dang tak tak deng tak deng dak. Dang tak tak deng tak deng dak. Dang tak tak deng tak deng dang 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 dang. Pindono kena pengen mimik coba lho. Mi apa kok mi sapa? Mi opo? Mi apa sampe sapa? Kira mi sapa? Mi apa? Ya, iki anu ya, sakjane mane-mane enek Mas Ucek ra jegleng, tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan Ya. podang kuning diramane dhisik tayub Ya. terus mari ngono irama Sente. sentere. Nah. Senterewe. Iki pawakmu gawe iki. Kok iso kok kuwi ya? Ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho, wis gareng ora tok ora dewah-owah. Wis wayang ngono kuwi Ya, gak ciri khas. Ciri khas. Ciri khas harus begitu lah kok. Iya. Oh, ora nang apa-apa nek kudu gawe kuwi. Nah, paling murane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah, Remuk meneh. Ya ora kudu manut to. dicopot sandale timbang kejongor ki. Ya, sandale dicepot Ya. senang. Ya Ya. Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake Asem jadi aku kok anggap kakangane gurin. Asem. Monggo. Ya, Pak Desi. Podang kuning, monggo. Ya. Esu aman ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Ya. Ora bakal
Mas Uncek, Mas Karin. Yo. Asik sih. Nyumat dia laras. Gatur lintan nontonnya Jaya Wiruto Alon-alon bae Mas. Iyo. Esuk awan. Ning omah besok ra kerasan Mas. Kaluyuran manut-manut tak sayang. Masa tetok kok kene. Lah yo piye sangan. Tak iso gawe apa. Ayo sarep kowe. Iyo. La la. Bingung aku wedi joget ning kono. Lah ngopo? Lah men nduk bokong dul dul. Ora kok kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. Wis saking ngono, kesundul bokong kowe iki. Cepet lek Wes. Kok Gak iso nyepot satu sak lambene. Kok iso angel, kok iso Satu sak ukune. Nyapo le kok mangape nyapo? Aku suara angger nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho urusan iso bablas iki lho. Lah suara nyakot to. Ya ora tau nyakot to nita kudune sing ati-ati. Tapi ya koyo ngene iki joget tepiane kalah. Kandhane kok. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kejaranan. Ah, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Leconge aku. Mesti Nek pintere gano. Gano, Lek sentere wae ora nyantol. Mergo kengitanen lek ganongan pinter ya ya. ora iki. Lah dialembono kok ya. Dialembono ya. Matur nuwun, Mbak. Terusan. Sajake cocok. Gemati. Gemati. Yo lek Ngerti kancane kemringet kae tisu. Ha kono malah diudani. cetok lah kan berani karo aku mbok karo anak ya tadi ya. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok ambek anu sajake lek duwe unek-unek timbangane mulai dadi tuntun ya kene dituntun kene ta mumpung ketemu bocah ayu. Lah. Bocah ayu ditangri sapa asmane. Kenalan dhisik. Kok iram. Ya. Ora wis kakak. Ya Rina ngadeg kegeret. Rina ngadeg kegeret. Wis Rina lho wong si Brahman merkenter kowe. Ya ngono dikontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum. Kandhane kok tenan lho. Njupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ono ditekoni sik. Mane sinten Ah, ya? kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya nang alon-alon. Sapa? Nyapa? Apa di ngono? Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Nanya-nanya. Isih wani Namanya? Iki lho wajahe pas liyane iki kono lho. dhuwur. Lah aku malah kaya Narodo bilang. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Ya, pasokan. ya. Cicit. Ije. Namanya Mbak
Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan, Mbak. Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Jenengmu Oh, sapa? terus aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Mosok iya. ngono garangan. Bro. Jinjit. Namanya Mbak Mbak Rina. Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimen kok Feli. Feli. Oh Feli. Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artinya Asa. Tek kurang ngono kok. Tek kurang ngono kok. Tek bapakne ora ngono kok. lha apa? Mbak. Yo, ndang ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, Ya ben ketok dhuwur, ben ketok dhuwur. Dan ini sowo ngomongan ben kepenak. iso ngangkate koyo arep ngawinke asu. Oh, wong iki kan kenalan kok malah koyo arep ngawinke. Ora. Ngene lho, Mbok. Ngene lho, Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Kok iso ngawin kasu. Ora ngono. Kudune ngene. Asuke lak gedhe kok cilik. Oh iya. Iya. Aku kok Ngono kudu, klenthing. Aku kok klenthing. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Ya, anu juga dingklek lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Diganjel kene rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil, Mbak. Iya to kok ngono tok iki. Wong lanang sing nggih tantangan wani. Arep cilik iki wong lanang kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Oh, ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek. Kuwi wong arep golek warisan to apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wong wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong terengginas. Sing terkira. Tok-tokane yo gagah gede dhuwur. Iki kok malah ora seneng. Lah senengane piye? Ya yo malah gila. Ya digandrung. Digandrung. Paling ora tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelokne Mas. Ya, coba. Ya, ini iki rungokno aduk katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contohnya kaya Kang Mas Gareng coba. Ini rungokno. Bisa. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono Iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. tintingane untuk yo wong ayu. Nah. Pepujane ngati. Kamu boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandang wong ayu. Bahagia. Kok tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Dak ulung Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok kelandakan rene. Kaya ngene wong nandan. Wong ayu cedhak abang kakang. Alah. Alah. Kemekelen bringkil lho. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng lek wong wedok digandrungan bahagia. Apa nek digandrung bojone nangis. Welek. Ngono lho ndang wedok. Karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Apa to ah? Apa to? Boyo, Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek. Brose ya siji. Alah, Kok iso telu to? lho sing loro daging no. Wis, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah ya. Lu kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah, Pak? Kathah. Garwanipun kakang ya. Nah, ngono.
kamu guyunya ngece. Anda. Ya kalau bojone kok iso ngece iki ya tegese seneng. Orang ngece loh Mas. Entrak ngewoke Aku padamu bojomu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu loh. Duh dewa. Orang ngono. Orang ini lah kita. Ini lah. Do dewa. Jawata. Jadi dicocoknya karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Yes. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit gitu. Anda, terus aku duduk mana Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau Beneran? patah dilas nanti. Bener. Ya. Beneran ini. Bener. Padake besi lho. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi. Enggak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walah. Loh aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono. Sakmu Lah iya. Lokor iki piye? kok iso ngelokor lho. Walah. Lah ya walas. Ono lho. Lah iso. Coba nih, coba. Jajal. Dipangkune. Tapi masalahnya apa? Coba, masalahnya apa? Walas. Masalah malah gleyor teko kono ndledek Kok iso ndeledek? Masalahnya apa masalahnya? Cedak cep kreatif dadi lokor. tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng Gadring. Kuthuk kok. lah nek sing lanang ganteng digandrung kowe yang digandreng Walas. Jalan-jalan Mas. Balik. sing lanang nyekel ya begagah sikile Ah. sing wedok dicekel astane lah munyer Balik. ngene lho Ngene lho. Panas sono mring Pak Mami. Ngono. Kok iso balik? Sing munyer sing wedok. Coba. Monggo Mas. Piye toh Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumpung ngono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho Mas. Ya aja milik karo tanggane to, Dik. Lah aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora Mas. Nek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas kan. Mas Gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas ono mring Pak maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Siap. Jajal. Ayo jajal. Ngono. Ayo jeneng anak yo. Walas Ora iso. Hah? Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besok kan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho
Endang, suaramu yo apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamano sira traktor. Prindes didol kuwi. traktor lho. Nak kodok. Traktor ku glindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya ya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cincin. Tanpa prau sasat cara ing jala Nyidam sari Sae lho suwantri penjelasan. Jos Mas Ucep. Lu masih marai kono.